limpah ingkang dadosaken gesange kula lan panjenengan sedaya ayem tentrem, yaitu dengan cara zikrullah, dikir dumateng Gusti Allah. Preso dikir nggih, Mbah, nggih. Nggih, dikir niku napa, Mbah? Halo, Mbah. Nggih, sekedap kersane mboten ngantuk kula cek ombak riyen nggih, Mbah. Panjenengan menawi ngirisi kobis, bakdone ngirisi wortel, diparingi tepung, diparingi toyo, sukake baskom, digoreng teng minyak benter, namine napa? Nggih, menawi niku preso nggih, Mbah, nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nah, iki nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Dikir menika adalah ketika kula lan panjenengan sami kersa ngemut-ngemut Gusti Allah, ngeling-ngeling Gusti Allah. Nek kemutan utang kula yakin mboten ngayem-ayem nggih, Mbah, nggih. Kemutan mantune sing radi mboten manut nggih, mboten ngayem-ngayem. Lajeng napa ingkang waget ngayem-ayem gesang kita sedaya? Nggih menika dengan cara zikrullah, ngatah-ngatahaken zikir dumateng Gusti Allah. Napa malih khasiate zikir niki werni-werni nggih, Mbah. Bahkan setunggaling perkawis ingkang waget ngresiki manah kula lan panjenengan sedaya niki adalah dengan cara zikrullah. Pun dawuhaken kullu syai'in siqalun wasiqalul qalbi zikrullah. Sedaya perkawis niku mesti wonten pembersih. Bahkan ketika kiyambek make upan pun enten pembersih muka nggih, Mbah, nggih. Wonten micellar water dan lain sebagainya. Nah, niki semanten ugi napa wa qalbi kula lan panjenengan sedaya, manah kula lan panjenengan sedaya carane membersihkan wasiqalul qalbi zikrullah. Cara membersihkan hati adalah dengan cara niki radi napa kluruk sekedhik nggih, Mbah, nggih, keranten larutane dereng kula icipi. Nah, larutan Jogja niki nggih, Mbah. Nah, niki para rawuh dengan cara napa? Dengan cara ngatah-ngatahaken emut, ngatah-ngatahaken zikir dumateng Gusti Allah. Insyaallah, Mbah, teng mriki tenggene muslimatan kita sedaya dipun ajak tenggene perkawis-perkawis ingkang sae. Di organi Islam ini kiyambek diajak kegiatan ingkang sae. Selapanan niki kiyambek diajak kegiatan sae. Pengaosan isine selapanan, pengaosan, solawatan, zikiran, nggih, Mbah, nggih. Mboten wonten teng mriki ingkang dipun ajak gelendeng tanggine nggih, Mbah, nggih. Enten napa enten, Mbah? Enten. Piyantune nggih rawuh ingkang bisik-bisik, "Yu ngerti pora?" Enten nggih. Enten. Biasane nek kok bisik-bisike semakin rapat dan semakin lirih niku informasine semakin akurat. Estu? Estu. Niki ibu-ibu napa bapak-bapak? Ibu-ibu. Nah, niki nun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Tenggene adicara seperti ini kula yakin ki hamba asline mboten dipun ajak ghibah bersama. Asline judule mboten gelendeng bersama, selapanan gelendeng mboten enten nggih, Mbah, nggih. Nah, mboten enten. Tapi niki napa sifatipun oknum nggih, Mbah, personal. Dados ingkang badhe gelendeng nggih, gelendeng kiyambak, menawi aslinipun kegiatan mekaten niki mboten wonten kiyambek kok dipun ajak gelendeng tanggi, gelendeng sederek niki mboten enten. Kita sedaya ingkang kebablasan. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Teng mriki inni kuntu minadz dzolimin, kedzolimane kiyambak-kiyambak boten kok kedzolimane organisasi maupun pengaosan, ngoten nggih, Mbah. Nah, lajeng terus pundi para rawuh ingkang kawula mulyakaken? Teng mriki keranten kita sedaya sampun dipun ajak kegiatan-kegiatan ingkang sae. Tenggene selapanan pengaosan kados mekaten kita sedaya dipun ajak zikir dumateng Gusti Allah, ngatah-ngatahaken emut dumateng Gusti Allah. Monggo kita sedaya semangati supados teng mriki ndadosaken sederek-sederek wonten Kali Salak, khususipun saklajengipun wonten ranting Banjaroyo, leres nggih. Nah, Banjaroyo saestu mugi-mugi tambah ngrembaka, tambah kathah, tambah istiqomah, gemah ripah loh jinawi. Amin ya robbal alamin. Kersane ngantuke kalih ical, mugi-mugi teng mriki nggih sumuke radi-radi ical nggih, Mbah, nggih. Monggo dipun solawati sareng-sareng ngoten nggih, Mbah. Kula tes semangate, shollu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita sinten, Mbah? Nggih, Nabi Muhammad. Sareng-sareng nggih, Mbah. Ingkang kersa ngendika Nabi Muhammad, mugi-mugi utange enggal lunas. Amin. Wah, amine kompak. Alhamdulillah. Kekasih kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, tauladan kita Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a sya'ni wa daraji, atfatan ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami. Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a sya'ni wa daraji, atfatan ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Kami semua selalu rindu, datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku, bersama engkau damai hatiku. Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a sya'ni wa daraji, atfatan ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, Masya Allah, luar biasa nggih, Mbah, nggih, grup qosidahe, alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur sampun kepengin kondur napa tasih betah, Mbah? Tasih kraos nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah. Sekedhik malih, Mbah. Teng mriki kula terasaken kala wau sepindah kuncinipun ayem, tentrem, gesangipun donyane dumugi akhirate Gusti Allah adalah dengan cara setunggal ngathah-ngathahaken iman dumateng Gusti Allah. Saklajenge ngathah-ngathahaken dzikir dumateng Gusti Allah. Nyumanggaaken, Mbah, kita sedaya badhe dzikir kanthi waosan tahlil, monggo, la ilaha illallah. Kita sedaya. Sedaya zikir kanthi waosan solawat nggih monggo. Sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, dan lain sebagainya. Kathah sanget solawat-solawat. Kiyambek kanthi waosan solawat nggih monggo. Saklajenge kanthi kalimat hauqalah nggih monggo. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita sedaya nyumanggaaken, Mbah, badhe zikir kanthi waosan ingkang napa kemawon kiyambek remen nih. Insyaallah sedaya dipun tampi Gusti Allah, sedaya nyaketaken kita dumateng zatipun Gusti Allah. Saklajenge napa, Mbah? Kita sedaya kenang nopo kok kedah ngathah-ngathahaken zikir, kedah ngathah-ngathahaken emut dumateng Gusti Allah? Keranten kita sedaya niki hakikate adalah makhlukipun Gusti Allah ingkang boten gadahi napa-napa. Leres nggih, Mbah, nggih. Kiyambek teng mriki sedaya ingkang kita nikmati, sedaya ingkang kiyambek teng mriki raosaken niki adalah titipan saking Gusti Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Teng mriki sedaya sampun sama mangertos bahwasanya ketika Gusti Allah sampun ngersakaken napa kemawon, nek Gusti Allah pun kersa, kun fayakun, mesti bakal kejadian. Contonipun kiyambek sing teng mriki, nuwun sewu, waune mboten kagungan napa-napa, tapi kok nek Gusti Allah ngersakaken sugih seketika waget mawon. Kiyambak teng mriki wonten piyantun ingkang sakmenika ketingale sukses, tapi suatu saat kalih Gusti Allah dipun kersakaken boten patos sukses, niki Gusti Allah nggih waget. Keranten sedaya niki hakipun Gusti Allah. Badhe ndadosaken nasibe kiyambek kados napa kemawon, niki ingkang waget namung Gusti Allah. Pramila monggo kiyambek ngathah-ngathahaken emut, ngathah-ngathahaken mendekatkan diri, ngathah-ngathahaken teng mriki semakin ngasoraken awak dumateng Gusti Allah. Mboten patut kiyambek sombong, mboten patut kiyambek merasa lebih baik daripada orang lain nggih, Mbah, nggih. Keranten teng mriki la yadkhulunal jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibar. Boten badhe mlebet swargine Gusti Allah piyantun-piyantun ingkang teng manahe kagungan raos gumedhe, kagungan raos sombong, naudzubillahi min dzalik. Kadang keranten niki umum terjadi nggih, Mbah, nuwun sewu, enten tanggine tenggene daleme mboten jilbaban, enten apa mboten, Mbah? Nah, kadang kita sedaya ngenten iki, "Wah, yu kae kudungan, aku luwih apik gelem kudungan." Enten napa mboten, Mbah? Enten nggih. Naudzubillahi min dzalik. Tapi kula yakin mboten wonten sederek-sederek teng ngene Banjaroyo nggih, Mbah, nggih. Teng Banjaroyo mboten wonten, Allahumma amin. Nah, niki kita sedaya aslinipun mboten patut kok sampai menilai orang lain jauh lebih jelek utawa kiyambek menilai diri kita lebih baik daripada orang lain. Keranten napa, para rawuh, kita sedaya niki asline pendosa. Sedaya ingkang rawuh mriki kagungan dosa napa mboten, Mbah? Kathah kagungan nggih, Mbah, nggih. Bapak-bapak kagungan nggih, Pak, nggih? Kagungan. Keranten bapak-bapak niki Kanjeng Papi sanes Kanjeng Nabi. Ibu-ibu kagungan mboten, Bu? Kagungan. Keranten Kanjeng Mami bukan Kanjeng Nabi. Semanten ugi kula, Mbah, kula malah langkung kathah, keranten kathah mature niki nggih, Mbah, nggih. Tapi mugi-mugi sedaya dosa kula lan panjenengan sami pinaringan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Oh nggih, nuwun sewu. Oh nggih, alhamdulillah, matur suwun, Pak, nggih. Niki ngumumaken nggih, Mbah, infak panjenengan sedaya pikantuk niki 2 juta napa 20 juta, Pak? 2 dasa nggih. Oh, 2 dasa, mugi-mugi benjang 2 dasa nggih, Mbah. Amin. Menika pikantuk 2 juta 95. 259.000, 2.459.000. Alhamdulillah. Nah, niki insyaallah selapan niki 2 juta, selapan ngajeng 20 juta. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur nggih, Mbah. Kiyambak niki sedaya ingkang rawuh mesti kagungan dosa, mesti kagungan keluputan. Pramila mboten luwes nek kok ngantos teng mriki ngunekaken tiyang sanes niki napa kiyambek ngunekaken tiyang sanes awon, ngerasa awake kiyambek sae, niki mboten patut. Keranten sedaya kagungan aib, sedaya kagungan dosa, namung ditutupi kalian Gusti Allah. Kinten-kinten nek dibikak Gusti Allah, kita sedaya lingsem napa mboten, Mbah? Lingsem nggih, Mbah, nggih. Keranten somo-somo kagungan dosa. Mugi-mugi Gusti Allah senantiasa menutup aib kula lan panjenengan sami, kiyambek dipun paringi maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Niki kula lajengaken sepindah iman nomor kalih dikir dhateng Gusti Allah, nomor tigonipun terakhir nggih, Mbah, nggih, keranten sampun siang. Niki sak lajenge nggih menika monggo sareng-sareng kita jagi hablum minallah hablum minan nas, hubungane kiyambek dumateng Gusti Allah ugi hubungane kiyambek dumateng sesami makhlukipun Gusti Allah. Keranten gesang ting alam donya niki mboten cekap nek kok kiyambek sae dhateng Gusti Allah tapi mboten sae dumateng tiyang sanes. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Kathah ingkang nuwun sewu salate sregep wonten masjid, bendintene mesti gasik teng masjid, tapi kalih tanggine njotaki. Enten mboten, Mbah? Enten, Masya Allah. Nah, kadang kalih tanggine mboten sae, tapi kalih Gusti Allah sae pol-polan. Kadang wonten malih kalih tanggi tepalih sae sanget, tapi mboten nate salat. Niku kadang nggih enten nggih, Mbah, nggih. Nah, mugi-mugi kita sedaya mboten termasuk dua-duanya. Mugi-mugi kiyambek waget hablum minallah, hablum minan nas, menjaga hubungan kita dumateng Gusti Allah, ugi menjaga hubungan kita dumateng sesami makhlukipun Gusti Allah. Keranten kala wau menawi babagan Gusti Allah kadosipun sampun kawula aturaken menika hablum minan nas, Mbah. Hubungane kiyambek dumateng sesami menungso niki kedah dijagi. Keranten gesang kula lan panjenengan sami niki mboten nenten sanes manute dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Kanjeng Nabi niki mengajarkan dumateng kula lan panjenengan sami untuk memuliakan sesami menungso, kagem mulyakaken tanggi tepalih. Salah setunggaling bukti nggih menika Kanjeng Nabi nate dawuh, Mbah, "Idza tabakhta maraqatan fa'aktsir ma'aha." Ketika kita sedaya niki kok suatu saat ditakdirkan ngelan ulam, ngelan napa niki, Mbah, daging, nuwun sewu nggih, Mbah, nggih, fa'aktsir ma'aha, kiyambek didhawuhi ngathah-ngathahaken kuwahe. Dados ulam lembune 1 kilo, aire 5 liter misale nggih, Mbah, nggih. Nah, niki bukti Kanjeng Nabi mulyakaken tanggi. Tujuane napa, Mbah? Mboten men komplang-komplang, mboten nggih, Mbah, nggih. Mboten men kuwahe kathah kados kedong, mboten. Tapi nopo ketika Kanjeng Nabi dawuhaken "Idza tabakhta maraqatan fa'aktsir ma'aha", niki maksudipun adalah kula lan panjenengan sami dipun dawuhi mulyakaken tanggi tepalih, sampai-sampai ngelan ulam sing sekedhik mawon didhawuhi kathah kuwahe supados napa waget ngicipi tanggine. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Insyaallah teng mriki dengan adanya dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang sampun mengajarkan dumateng kita sedaya, ugi kathah sanget dawuh-dawuhipun Gusti Allah, mugi-mugi kiyambek dipun kiyataken kagem senantiasa iman, tetep ngibadah, tetep islami di hadapan Gusti Allah, lumeberipun di hadapan makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Amin amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ningali wekdal sampun sakwentawis siang. Dhuhure kala wau pukul pinten, Mbah? Kalih sakniki wau 12 ngendikane nggih, Mbah, nggih. Nah, niki monggo sareng-sareng saderengipun doa, monggo kita sedaya ngemut-ngemut teng mriki sareng-sareng dzikir, sareng-sareng kemutan akan sedaya dosa-dosane kula lan panjenengan sami, kalepatan-kalepatan kula lan panjenengan sami, sehingga sak mangke mugi-mugi kiyambek pinaringan maghfirahipun Gusti Allah, dipun dadosaken piyantun ingkang saestu padhang gesangipun donya akhiratipun. Amin ya robbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Namun tak kuasa bila masuk dalam neraka. Kami datang mengharap belas kasih-Mu. Pada siapa kami meminta selain padamu? Ilahi lastu lil firdausi a'la, wa la aqwa ala naril jahim. Fahab li taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiru dzambil adzim. Alhamdulillah. Mugi-mugi saestu kanthi syair menika, doa menika ndadosaken kula lan panjenengan sami pinaringan maghfirahipun Gusti Allah nggih mangke. Saestu ingkang kagungan hajat, kagungan keruwetan gesang napa kemawon, mugi-mugi hajate dipun ijabah, keruwetan gesange dipun udari. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu tentunipun anggen kawula nderekaken panjenengan sedaya saking awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun nggih, Mbah, nggih, kathah sanget kalepatanipun zahir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi mboten kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih, Mbah, kanthi keadaan ingkang sehat, kita sedaya pinaringan yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warohmah, dzurriyyah ingkang solih solihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah, kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken, mugi wonten manfaatipun. Saestu sepindah malih sedaya kalepatan saha kekirangan nyuwun agunging pangapunten. Menika saderenge doa ampun bibar riyin nggih, Mbah, nggih. Nggih, menawi krusek-krusek madhahi berkat monggo nggih, tapi ampun bibar riyin. Ngeten nggih, Mbah, nggih. Menika doane kita sedaya nyuwun kita sedaya sareng-sareng ngalap barokah dumateng beliau ingkang langkung sepuh. Hunyai. Saestu menika kita aturaken dumateng Al Mukarramah, beliau Ibu Nyai Sihatun selaku ketua Muslimat Ranting Banjaroyo. Saestu dumateng beliau wekdal saha panggenan dalem aturaken sak cekapipun. Ngaten, ampun bibarian nggih, Mbah, nggih. Monggo sareng-sareng kita amini doa saking beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannah wa na'udzubika min sakhati wan nar. Allahumma inna nas'aluka rizqan nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa amalan salihan maqbula wa rizqan halalan thayyiba. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis sigha wa khairatir raja wa samadati asma wa nafsin la tasma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afwa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-husnul khatimah wa an tatawaffana mal iman wa taubah. Wa maj'alna wa azwajina wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al awladana kulluhum salihan wa ta'atan wa amruhum tawilan wa rizqahum wasi'an wa ulumuhum katsira wa nafi'an wa jazatum sihhatan wa afiyatan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdirna biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha 'indaka alad darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka inni minal muslimin. Rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.